silakan. Lagi pamit jarene arep niwonan mangkat nyekar ning guyub kulon eretan sing omah dhewe kan sarungan kuplukan pinter sulap sambon sing rambut abang Pandita Rama saya masih buat majikan. Putih disemir ning dompete orang kari sisi curiga ning pikir ditakoni mungkir liwerua mabok rangga kali meni buat yang punya hajat sebangan balik kesurupan kerancingan kenang demit lor jembatan sing nyurup apa jenggot tetekan jalukane udut samsung lan pedesan slimpangat wong lanang ning jok motor duit ketan atusan giliran rabi sing jaluk jajan andalane alasan dong PT ilang palinganan rambut sing putih disemir ning dompete ora kari sisir curiga ning pikir ditakoni mungkir bliwerua mabok rangga kali meni Pandita Rama sebangan balik kesurupan kerancingan kenang demit lor jembatan sing nyurup abah jenggot tetekan jalukane udut samsung lan pedesan slimpangat wong lanang ning jok motor duit ketan atusan giliran rabi sing jaluk jajan andelane alasan dong PT ilang lagi pamit jarene arep kiwonan mangkan nyekar ning guyub kulon eretan
Gadungan gublukan pinter sulap bisa bonceng rambut abang. Palinganan rambut sing putih disemir ning dompete ora kari sisir. Curiga ning pikir ditakoni mungkir liwerua mabok rangga kali meneh.